sanggup ide hak pares ing Demak Bintoro nanging kula boten kados sampean adalah mongso dikira suci kepengin nyuwun hak pares ing Demak. Kamu karaku deh kok ngerasa. Yang sino iki pet orang jaluk hak pares urusan mungkin. Nanging aku nganti koyo mangkene kak dorong dening marang hakimku. Kalau wae sudah kasultan nomor asale paman dorong. Nanging aku nguruput ke kamu kalau marang kan seminggu pas penjara. Umpomo ajiku kuwi gelem ganti pelayanan kasultan itu. Tujuan dorong nanging ibu mas pendoro. Panjen aku jaluk harus kuwi aku dhewe yen kowe guru jaluk harus kuwi aku dhewe nang iku kuwi kanthi legane atine Bapak Sultan Trenggono yang timuri lo empom dadi akeh Demak Bintoro kene sopanake. Mas Pamekasan kula utus kalih Paman Sultan Trenggono sepisah kowe dumateng panjenengan kula perkawis menika dipun candhek dalam kula rakyat kula swati wonten ing Demak Bintoro. Apaan kowe ngucap? Nanya aku ni kan lewat sopo wis malangan kowe jaluk hak pares ana ing Kasultanan Bintoro. Tapi sangrawe ora tak terus malam aku. Kula sing ngadepi sampean. Haji tenan mati. Assalamualaikum. Ono pope lapak kali puluh ing pendhok. Kula namung digawe kang dados mangan pirang. Romo Sultan Trenggono. Kemana kowe? Bilih kula ingkang ngartos ripih dumateng Kang Mas Pamekasan. Kang Mas Pamekasan. Monggo kula pinunggalih. Aku minta panjenengan kelampahan sapunika Kasultanan Demak Bintoro lan Sampangan. Wonten peperangan ingkang ageng. Mila sapunika Kang Mas Pamekasan. Kula nuwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Tinimbang nambahi pangorbanan. Monggo panjenengan sesarengan kaliyan kula ngabiyantara wonten ngarsanipun Romo Sultan. Gampang ngucap nanging angel tak lakoni. Nanti aku tuh minta sing koyo mangkene mergo Paman Sultan Trenggono ngukui hak pares. Gampang wae aku bisa nyadek anggonku gawe oleh Kasultanan Bintoro. Paton dina iki Paman Sultan Trenggono mere hak pares kulo kan. Panjang sampe sekirake marang aku. Kuwi mung tak keres. Apa maneh wong kuwi mung kudu katoran sambil. Ora lho, nak kula Kasultanan Bintoro. Nanging dhewe kowe milike kaya dhewe wong tuwa. Awit kula ngaosi dumateng penjagaan Mas Raden Pamekasan. Panjenengan kadang kula kangge Mas. Kedaipun panjenengan saged paring kula dumateng warga ing Demak. Apa aku pancen luput? Aku mbarani urang gawe kula dosi bojone Kasultanan Bintoro. Kados punika saged awastani menawi panjenengan ketelepan. Awit panjenengan sampun damel dedah wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Ada merono perkarane. Tanpa ono perkarane mergo jelas setno. Perkarane yo hak pares. Wong lagi diwene wis mendho aku minta kene. Kang Mas Pamekasan. Panjenengan kemawon ingkang kirang saleh. Bilih sedaya kula tasih dados parembakan. Nanging awit panjenengan ingkang abdil wedal sapunika kedah. Saged pinangkan yang dados panuwun panjenengan. Saengga damel dedah wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Mergo pawadanku ora mung cukup. Kalau awet oleh Kasultanan Bintoro, aku dituwun
saking pitutur. Ora, Boten mendon nanging malah sansondo. kok tumindak menika Kangmas Pamekasan. Sinaosa kula putra mantu wonten ing Kasulan Demak Binto. Kula ugi kalebet senopati wonten ing Demak Binto. Boten malah sinten kemawon ingkang damel tritah wonten ing Demak kedah kula singkiraken. Kowe bisa dini Kangmas Pamekasan. apa? Ampun dipun bacetaken tumindak panjenengan menika sampun kathah pangorbanipun. Kowe ngeleke dene Pamekas. Nggih. Kanthi toyo ngene iki. Nuwun, Pak. Aja nganti kowe cedhak marang tembung Pak. Pundak kecipratan betoke. Kula yo. Aja nganti pisan-pisan ngeleke nyadek anggon tutung ndak ana kaso ana Demak Binto yo panuwun. Menggih. Suweke. Boten Kangmas. Aturan pirsa kula boten pawi ngadepi negaripun Paman Pamekasan. Nggih, jane kula pun kuwi pusakanipun wah sak namparas sangat panas nggih ora main dulu yen kowe diajuke pusakan karek ya kowe bakal ora apa-apane iki aku. Nuwun. Romat setan kok. Romat setan kok. Nama kok. Duk sak urasan. Nih, iya, wonsep. Pangapesane Pamekasan Romat setan. Langsung tak japangikum Brigjen. Atur kauningan Romo Sunan. Kelampahan kula pinanggih kelan Kangmas Raden Pamekasan. Piyambakipun boten mendon nanging malah sansaya sehingga ndadosaken pasulayan tujuanipun Romo Sunan. Kula mboten wawilan dikridanipun Kangmas Raden Pamekasan. Mereka gatosen balung kanggeling kulit. Kula tasih kuwi ngadepi dhumateng Kangmas Raden Pamekasan. Nalika Kangmas Raden Pamekasan lulus piyambakipun saknalika kadya cahya ingkang nggih netra buta. Boten Pak, nanggahi pidane Pamekasan. Sakare Nicholas Romo Sunan. Barisannya berapa? Nanti tidak beda.
Laju piambuk nopo yang satu kasih konsumen. Alah, wong iku nang dobos iku ora tau. Wis dikenal. Wong cuman dia ora tau. Oh, iku sing gede. Riri lho jauh itu sama dia. Kamari, dia sama dobos sama mau digaya. Dia dulu Assalamualaikum.
Monggo kula dherekaken panjenengan sampun dados panandingan promosionan Kaya marang kowe, Ben. Aku manut karo kowe. Aku bakal suwan dalem kula marang sare. semua belajar kembali. Harga dheweke karo mungsuh ing demak timur. Yen ora tak pateni bebayan. Sinoso Kamas Raden Pamekasan menika mung sami raton Demak Winto. Nanging Kamas Raden Pamekasan kula sampun lenggono matur sedya kalepatanipun kangge pun badhe nyobi rosangan kaliyan kula. Ewan penjatuhan Oh, cekane kowe ora trimo. Yen Pamekasan mati sawangan kowe karepet. Yen pancen kowe ora trimo, jandan karo aku. Ayo, kowe ndek pusaka apa? Pamerke nek karepan. boten mengatur panjenengan ingkang diadekan dari ampun. Karepet pundi diadekan ingkang ampun ingkang kami. Yai Sengkelat punika. Kiai Sengkelat, Yai Sengkelat Kiai Rawat Setan Koper. ampun pun dados Sang, ayo, ulung merah. Amani Rawat Setan Koper. Sak nalika gedhe. Gunung Merapi ledos Mbah Marijan melu mati sisane salah. Sang Kamas Penaksari. Kembali astopun ingkang pinanten ya, penjaga taman akan Merapi saknalika. ya, Nanging ya. Gunung Merapi kan dos dipun yang kula tumi kaliyan kula Yai Sengkelat saknalika bali kaya wingi. Setan kok pertama gunung sakral Jero. Salah tamake gunung balik. Sawangan lae, lor kae segoro, urip Rawat Setan Koper. Segoro asal. Sawangan bet karepe segoro asal imbak dikur kari nekeli kari nadal. Ayo wong bilang dhewe Ojo ala. padha alon kabeh. Iya, juru mudi tukang motor nang mobil. Ayo penjaga lagi masalah Eh, seboro yang asap punika. Lo tambani Yai Sengkelat saknalika bali kados wingi. saran gubernur jumur amari selat galito. Pempindo sekorasat amari selat sanalika gadadu. Sing pungkasan iki yen pancen kowe iso balekke aku nggono kalah karo kowe. Sing pungkasan rumono. Rawat Setan Koper. Anakno tak tuno nek ngarepe wong wedok-wedok karo kabeh. Wong wedok-wedok sak nalika dadi meteng. Oh, sawangun. Sawangun. Wong wedok-wedok tak tulis Rawat Setan Koper. Do meteng kabeh sawangun. Lah iso. Kamas Penaksari. Ye. Dongo Setan Koper penjaga akan dateng para piai-piai wanita iki saknalika. Meteng. Kula tamani Yai Sengkelat ora
Pripun? Pusaka brot setan kobra tedah kelorangan. Oh, keparat. Karebet rayune selamat urip isih diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Ono ora wis bakal kemane mati palu iki. Mergo gurune tela muridé ya gethok. Ora tanggape sasmita. Lah niku tole karebet. Rasane kepiye? Sulun pamungkas. Yaitu lampang kawasan panggana wijikan nalika badhe barang kabeh kalimpe dari kamasio Man, nalika kawasan pamungkasan gugure sateng walagan. Sing mati dibae kuwi penangsang. Lah, ini wong perang niki nek boten dipateni nggih mateni cak umum iki. Yo kita. Apa Kan karebet. Wis godhong ora melu. Kan gak ayo bisa dalam kan sultan. Thank you.
Aku
Sultan Negoro Demak Sultan. Oh, menawi kula kekengan kula berkah kula. Nggih. Amit nggih.
Orang Jadi jadi mang. Kulo rasa. Sehingga bisa